Allah isu isu wes banyu nih udah nih jangan kau panas lah tambah melungker tawong mari sahur kena hawa hawa sendung ini sekuntum mawar merah yang ku berikan kepadamu di malam itu Ku ngerti apa maksudmu Sampai kini ku simpan Bunga pemberian darimu Tiap kulihat Ku terkenang Wena lu suara samian dik Tenang Nggak rapi aja samian iku Dik Ku masih terong penyet yo ambil sambal kacang dike indok ke pora? iyo tat dike indok okey, ayo lek mepet buka tak masak noh dadi samen buka cek anget sambel teh rong kacang ngi kon, iyo diturus-turus noh ikuloh mas turun di sewangi ha? turun mepak ente aku mah ambik mas gilang barang mari remian aku iyo jarno dek wong posawan ikuloh Mangan pawon mah sambel terong kacang dikae Indo. Iya. Ese eh si. sembarang lek SD. Ma, engkok buka masak soto ceker Bu Oma sing empuk ngono lho. Pingin aku, Ma. Terus siapa lah ngene, anake njak soto ceker, papae njak sambel terong. Endi dhisik sing kate diutamakan? Keduwae padha-padha enake iki. Sama-sama masakan kering-singan rempelau pedes ngono lho Mbak Lel? Mumpung aku posok, kau bikin buko ambil sing pedes-pedes, cocok kaya eh. Tak buka depot aja apa? Kau wong telu gak anake i, ga tante ni, ga papa beda-beda. Soto ceker, sambal terong kacang, kering-singan rempelau hati. Situk-situk rek, tangan i mek luruh rek, kompori situk rek. Engkau buka sambal terong kacang, ambil ndok. Saure bar, soto ceker, cocok, seger-seger. Mene sus bukoy, baru krengsengan rempelu hati pedes. Oh wong-wong, aku lek like kepingin ikuloh, jan gak tau di utamakno. Aku kate masak deweo gak iso, engkau lek like tuku mateng dipaido paido. Lekon mengikiri kwa segeri sus, pertama mas Fikral, moro akbar. Kok jari gak tau di utamakan? Lekon jane kon ngempet kepingin nemen, ambik krengsengan rempel lo, yowes itu kuara popo ya dek, mas Hano mbak Susi ambik ane edisi pilih aku ngunuk gampang gak mas, wes si kuai masak sambal tarong kacang ambek diga indok rebus wong wengen ane lo aku yosik tas masak krengsengan ati rempel lo oh poso bar, ojo kelangopan aduh adu so sikatan emang gak popo atas Susi sikatan pas poso yo gak popo bar, sopo ngelarang bak batal lah. Yo ora, kecuali odol sak bungkusnya kok lek baru batal. Aduh Adusono bar, cek seger, keramas. Sarung iku dalane kumban aja digawe. Mosok sarung campur aduk, yo digawe salat, yo digawe trawe, yo digawe jagongan. Mbok sing ono silsilahe lho bedokno. Endi sarung gawe salat, endi sarung gawe dolen. Iki Cak Kim, nota totalan tuh kok bapakku. Ngene iki ya apa aturane. Wong wis jelas-jelas beda urusan. Bapakmu iku sak penake dhewean nang akuan. Engko lek aku dipercaya Pak Yanto, bapakmu porek, sensi, aku dirasani, arek-arek proyek dihasut. Aku erowan watuke bapakmu nek buriku koyo opo Saking aku menang, soalnya aku iki sadar diri, aku kenal Pak Yanto, aku kenal proyek iku tok bapakmu. Ngene iki lek nambah-nambahi jam kerjaku awan. Harus sesang bayar nang material iku. Tugase bapakmu. Ngomong opo sih bapakmu? Ngomong, "Kekno Takim kon kon nglunasi, bapak prei." Ngomong ngono to? Iya, Cak Kim. Semuang kali aku Mbik Tohir, ya sepurane wan yo. Bapakmu iku sakarepe dhewe, tuwek gak iso dituwekno. Sabar, Mas. Poso, dikontrol emosine, gak oleh butrek. Poso kon wan. Poso, Cak Kim. Ya ngono poso, wong mik setahun pisan. ambil awakmu ya kan aktivitas kala lapo lapon di oma lek mari teraweh gue bingung mule, ojo ke susu dulu nai tarusan jemuk jemuk sak jus ngono lo akbar gue jangan lah tarusan aja gim kau ini di kandani malangan dani. tambah lusi aku jagim ya dek engkau aku kayak nol kole yo ya. embo kok moro moro pingin buka ambek kole kayak nol lo ojo tuku Sampean kepingin di kayak kolek apa mas Kim? Kolek daging. Lek kangen lu kolek sandal, kedok kedokan. Kolek ya umumnya ya, lu, ya gedang, pohong, telo. Kan yo mek takon mesti marah-marah. Putri -marah. -marah. Ambik tohir, sen sini nang aku. Kembali ku kok staples alu, kok ket gak esok ucul toko awakmu. Ya meneh sih kemulan ya heran aku. Hawa uang poso mas, udah melungkerai. Kini lo, jajalon ya di sisiku. Ya, tak kemulan pisan aku, tak tang gentangan. Gak usah kerja ya. Tapi ya ngono, sing dipangan bantal ambek goleng iku. Lang, awakmu kapan ganti tuku HP? Lek gak kerja terus-terusan ya apa? Kate Rioyo riyo lho iki, Lang. lekak titi. gak titik. Lah ya apa, Mak? Wingi aku mari nyeli koncoku, tibake dhuwit wis digawe. Tabunganku ya kari sak juta, mari gawe bayar cicilan sepeda. Lek kredit HP ya apa awakmu, mulang. Kak wani aku male kredit HP, cicilanku male dobel-dobel mungku. Ya tuku HP sak cukupi dhuwitmu lak nek ta lan. juta. Iya. Ya oleh abisin biasa mak, lemot dikek kerja. Lah terus ya apa? Si Lena duwit mak lela sak juta, eh, mak, engko tak balekno sak wulan. Aku sungkan lah nyelang lela, tuwung repoti arek e. Piroselang regane HP sing enak kon dikek kerja ngono. Antara sak juta 700 sampe rong juta mak. Berarti intine duwemmu kurang sak juta. Iya, Mak. Lek ana juta, aku iso langsung tuku HP, iso langsung kerja, Mak. Enake lapo yo, poso-poso ngene iki. Lang gilang. Lek ana kancamu edok le, kate pasang elas, sarana nang aku. Engko awakmu tak komisi, sak pasang, takeki rokok sak pak. Engko masalahmu salah-salah langsung koyo nang aku. Kan tuwas isin gilang nang kanca-kancae. Eh, yo bedotun paitun. Lek nang awakmu wingi wis gratis rewel pisan. Dadine yo ngono. Lah aku nang costomerku yo totalitas ta. Wong costomerku potoh puas kabeh, kanok sing komplain. Yo mbak Sus, engko tak saranno kanca-kancaku lek kate masang. Piro se regane? Anak promo menjelang lebaran lang, potongan harga Sing biasanya satu orang iku pasang regani 150000 Saiki dua orang hargani Rp250.000, lebih hemat Rp50.000 Yo mbak Sus, siap! Engkau tak sampein anak koncok konco-koncok ku wedo hmm. Emang kau jadi konco wedo lang? Yaudah weh, tamak Lah kok gak tau kenal anak aku? Kan konco Pohh! <tuh> lah ini ya banter suaranya Lur Gak terima mercon lambok mana Mercen te mun Alon-alon. <Sullahi> Alon-alon. Alon-alon. Gawe papa tae, engko di lapangan loro, ning samping masjid loro. Gawe opo ko <web> kon rguland! Gawe mercon teme Gawe mercon! Gawe mercon kon! Ya gwa ga waa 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 jo jaa uar hurdh g Lah sampi anak beledake dks jo rguland, opo kon? Ko isonde! Gawe mercon-mercon barang kon iku? Ko cekin njele? Kon dah diarak? Iki bahaya lan! Kutimbang tuku meninggawai ca lebih murah Hahaha Jauh RT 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 Pasok-pasok kita Komis digainahnya saya bulan Lan lo mbak lel gawe mercon ini ki lo Cek kendele Olan dikon bahan-bahane lan Bulan Ya awan dooo to... Ojo nakal-nakal po ondo, iso sampe ga mercon dewe. Iku lek meledas, entek tangan mulan, kobong nyunyut. Ya opo lek kampungnya kobong, ha? So apa tanggung jawab? <tuk> mercon sama no gede-gede te. Ya opo wakmu kok kecolongan, te. Kok sampe ketero, te. Lek bulan ga mercon, te. Ojo nakal-nakal, kon lan. Tak laporno polisi, kon. Temenan tak laporno polisi. Ono hukumnya me, ga mercon ngene gilam. Gak sembrono, ojo ngawur kon iku. Diuruh iso, bopak ga mercon kok moro-moro iso. Olandi lan bahan oleh Olandi kan bahan-bahane. Tukul di ndi. Lan! Tukul di pak bahayaku, bobok -bobo merconne. Wakil kalau gak patik bahan tercak munine, mek dar. Dar, dar, dar. Dar gombesa. Dar majiak. Iku buan, ante, kumen banyu lo teh. Iya mbak Lel, aku yang di kobong kena panas iki mbak Lel. Ojo di balai mana kon? Tak lapor no polisi kon? Eh buan, an, bersama no kafe lo. Wei sama gitu Alan. Iya mei kuto sama Kon gak nyimpen mana lo yo? Dah. Kau no sen disengit no lo yo. Wei skakal re, gay mercon tewe. Sama bos, apa? Larenyo opo ambu naba pikir la ga badek Wong aku lemes ngene Sedita koni poso taora Yo poso Yo be'e eh, samen ga poso ditakoni kok emosi Pak, yolo duwe e pak Kon ko, poso-poso kon jaliwi duwe Wong yo gak jajan, ga rokoan Kok gaya opo duwe iku ku? Gaya sandal jepit pak Sandal jepit ku pedot Mang mari gaya patrol Ka, ekon patro model opo, Wan? Wan sanda sampe pedot iku. Jare dhepira, kon? 50.000 ae, Pak. Hmm. Satu 1000e iki. Iya, peken, Wan. Wis, anjen sampean terbaik, Pak. Lambemu. Wis, Wan ya. Kona aja rame-rame. Bundamu turu. Aku yo katene turu ngenteni jam iki lho. Tak delok-delok munyere kok cek suwe ne. Lah sampean poso arep-arepan, Pak. Laga dene kare barep adan won. Kate arep arep opo meneh wong poso, wong oleh mangan iku pas mari adan tok. Wis kana aja protes sae. Saman poso tenan ana. <tuk> Percoyo agon. Gila iki, Pak. Maswan. Mas Wawan. Mas, Yo bar berbuah. Deh, anake kremin nang kene. Kone aja nang kene bar, aja rame-rami, aja begecekan. Awas kon boleh golek perkoro. Aku males kata rame ambek mamamu. Nggih Pak Hir, mek marani Mas Wawan kok. Ya apa Mas Wan, si do abi lihat. Biliatan lo surya nai bar, rotok males aku bar. Wes nang kono lo nang kamarmu kono lo jangan main aku ada di turu ka. Ayo bar nang kamar bar. Lah aku iki lah se, lapo aku turu dewean kok bodoh temen. Dah. Geseran dah. Hmm. Ojo mancing-mancing loh Mas, poso iki. Tenang, aman dah. Tengah-tengahnya tak batas si guling. Saman bubuk oh, madep tembok, aku tak bubuk madep lemari. <tuh> <tuh> Ancene howo poso paling cocok iki nek gawe turu. Gak usah mikirin kerjaan dhisik sementara. Kapan maneh mulo sorot hakim? Nanti pesenan ku, Bar. Oh iya. Lali, Mas Wan. Iki lo, Mas, bener ah. Bener, Bar. Lah aku kate tuku boboke mercon entek ini Pak Bai. Embo shopping borong. Nah, dire korekku. Kate sampean sumet ta, Mas? Ojo, Mas. Lo, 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 lo. Ojo, Mas Wan. Alon iki, Bar. Ojo. Shhh. Tunggu, apanya apa mas beledas? Ampunnya mercon dah Ngomong <todoh> awur sampe mas wan bar Bar, kau mulia bar! Kau mesti kau teko ngomong eberkoro! Kau gak ada aturan bar! Kau iso nyumet mercon dan jeroma! Kenaikau negian naik setan apa naik kewan bar! Loh, kudu aku pak Hir Aku pak sing nyumet, ojoknya naik ni apa samean? Intine yo, pasti kowe sing mercon bar, wong ketmang lawan dhe omaan, teng barone awakmu teko iki amara gawe ulae. Aku ambek bondamu turu sampe kagetan. Lah iya, tak pikir elbi jbledos. Eh bar mulih bar. Amit ya. Kondo wong tuamu ora trimo. Lah Pak sampean main tangan. Aja dikulina no main tangan, Pak. Anake wong iku, aku sing salah kudu abar sing salah. orang urus, jenenge wong mangkel dikaget kaget kok kok aja berterus wan Pisang kas nyumet mercon di jero tak kampung gon. wis ayo mas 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 dia pak noe ambek toher necessary... jujur dikeplak ya banter ya kudu awakmu kan salah Kuduk ya mas wawan sing nyumet Air, ayo nih gak usah nangis her toher gak usah nangis her her Wes kroso aku lek kon nang kene iki jek Ayo

Tukaran mana ya kerjaan, Kim? Mana oh, no opo, mas? Gak ngurus kerjaan. Pisangkas kan, ya tukaran ngano anakku. Aile mulile. Kuto aku ya, wan, yang salah, Wes, ah. Tukaran mana ya? Sama yang si main tangan. Yoko, sing main mercon! Tukaran, ah, mas. Nggak, dah. Nggak. Wes, wes. Aile, aile, aile. Wadalah kok ngono rek le poso. Jam pira iki mari dhuwur. Lah kok kemulan biduren ta awakmu sus? Lah kate lapo Mbak? Le lambe'an, paling enak yo turu-turuan ta. Kon no. poso lentru ae. Yo mbo lapor tak lapor rejeki-rejeki omah, tak beres-beres kamarmu bekakak sing gak ganggu iku. Apa setrika kerambimu numpuk ning kono. Kok yo posok turu-turut tok ae. Masak samen yola li mbak lel, turun wong poso iku ibadah oleh pahala. Hei! Lek turun setengah jam, sat jam ibadah oleh pahala. Tapi lek turunmu mbok niyatimu orang isu. Sampai awan gini, sekatnya mbok lanjutno dan iku mbok sengot kok turuk-turukno. Yoh anjeni kon gak niat poso. Uh. Uh, Poso-posore, biasa kek gudohan setan. Konyen daraku setan guna? Tak sawat dompet gini kroso kon yo. Mbak Lela katanya lulu, mari kita akbar boleh. Ojo lali, kau kau yang sholat, ojo diolai dulin ay mendungi kau ini. Tutupan Mbak Lela ojo dibuka lawangi. Iya. Yang sayang, kamu kok dorong berangkat kerja sih? Wisawan lo iki yang. Aku mau narik sore aja yang. Kalau narik siang, orderan sepi. Sekalian aku izin mau buka di luar ya. Karepmu yang? Pa kamu narik awan, pa narik sore, pa narik bengi, sakarep-arepmu, pokoke blonjokku ojo dikurangi. Oh, Buwo. Endi jemutiyoroku? Lah iku sing mutiara nek jero iku lho. Ono, oh, Kang? Ono. Oh, Saman ki susu mule ya? Ya Ojo oh, mule sik, aku tetak ono sesuatu. Apa? Wes oh, salah sik lungguh sik. Ngeko iku lo jeng, sing enak sing ya opo Lah awake tau do dol genang kok sik takon ngeko nang aku iku lho. Lek, kalau aku gak paham-paham, jeng. Kalau apa disi? Aku biasanya langgai kalau itu anak telung warna. Yang pertama, kalau santan gula putih. sing ke luruh, kalau santan gula abang. sing ke teluh, kalau santan sari pandan. Ya apa itu kalau santan sari pandan, Niko? Jadi gini, jeng. Pandan umban ya. Puan dan diumpar, cilik-cilik, di-blender. Sampai walus, tambahi banyu titik. Mari disaring di mek di sari pandane ni tok, ijo tok. Na ngkuk, lek we santerni molak-malik, sari pandan iki mau dilebokno. Da didodokolo, e warna ni ijo, rasa ni guri, wangi. Me ngono tok? Iya, lek isi yo sesuai selera. Biasa sama di sini, sini ngopo ae? aku yo pohong, telok, kolang-kaling, kadang yo take inongko. Yo ispodo ae? Seh tajengu. Koleh go enak dikai kolang-kaling. Lah ya enak ta. Wo enak ta dikai kolang-kaling. Pokoke godoge sing genah lho yo, kudu sampe empuk. Dadi nek kenyil-kenyil, aja lali gedange. Oh iya ya gedang. Lek gawe kolok, gedange aja milih sing terlalu mateng, aja terlalu mentah, sing pas. Lek terlalu mateng digodog nyunyut. Apa bisa nanti jeng ngambi ayake? Hah? akbari ku lo dijak nanti ambil ayae lo aku yorororot tak wakakbar mang pamitnya metu dolen lah maksudnya kak pamit sama iyan dikimang oororot dijak nanti ambil takim maksudnya dijak mokel mawur pas takim posok hmm paling yor dijak melaku-melaku kaya biasain nanti pasar apa pasar kewaniku? Splendid lah Splendid paling yor dijak nang Splendid Rob mulai besa aku udah proyek tapi maaf Rob masih belum bisa ngajak kamu Dapatanku masih asisten mandor, bukan mandor utama. Gak apa-apa, Mas. Samen gak usah mikir aku. Yang penting, Samen udah kerja proyek lagi, aku ikut seneng, Mas. Brok iso aku mek dungak noto. Pokok awakmu seneng, aku melok seneng, brok Apalagi, Rok, bentar lagi lebaran. Pasti aku kecipratan THR. Turun kerja sejarah para THR, Pak, Pak, sama niku no air, lancar. Pasti aku gak lali kok tak balik sih aku brok yo ngewanto aku brok mang remian ambil anakmu sampai isu wes ngobrol lo kakak adik sih assalamualaikum waalaikumsalam Kaget-kaget <tuk> ya, eh. <tuk> <tuk> ya, wono pinter sholat. Wes lanjutno uduke. Ya opo rek? Posone bulan batal apa ora ya? Mangki banyune klek. Tapi kan bulan enggak sengojo dikageti cacak. Kampung kene sepi, kampung omaku sepi. Anye lek poso iki hawane beda kok. Ne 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 ne.

Gak minat nyanyi lu, lemes lu Masih kok kaki ceprak, ceprak Bih, oh, kawannya gini Ndi muti orangku tak balik aku Ake po Mbak Rosa Utang aku di iki yae, tulung ono Biro, Mak Sat juta setengah, Mbak Waduh, wakil lo iku, Mak Pasti ono sampean, tulung ono po Mbak Gak popo wis masih om bungai, Mbak Bungai? iya sat juta setengah tak balik noro juta wes, gak popo iya apa iyo? Mba, aku mbak, tolong aku sebulan aku balik ke no Riyoyo ngga-nggak balik temenan, sumpah aku balik ke no mbak terima kasih mbak, tak mikir aku mbak, utama aku 1 juta setengah aku balik ke no juta jadi aku tak bungai 500 mbak iku karpe aku lho mbak iyo? Mba, iyo mbak, iyo Tapi aku jaluk tolong, ojo sampai tonggo-tonggo ngerti lo. Iya mbak, tak jamin rahasia kok iki. Yo yo tak silih, saya tak cukup no. Uh, alhamdulillah, alhamdulillah, semuanya mbak. Ya Allah, akhirnya nemu jalan rek. Gilang satu ku HP, dan kerja kati Alhamdulillah. Mak, iki dua ewes pas sak juta setengah. Lek sampean kati ngitung, hitung di omai sampean naik. Suwun ya mbak Iya mbak Iling lo ya Saulan Iya mbak Iya Suwun Aku tak langsung balik ya ba. mbak Iya mbak Assalamualaikum Waalaikumsalam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Lang Kilo duwi eh Sew 500 Ndang tuku HP wis Ndang kerja Sama nyilih sopo iki mak kok amplopan Mak nyilih mbak Rosa Tapi bungai Mak nyelang sak juta setengah Tapi balik 2 juta Hah? Sama kok gelem mak Bungai gede ku nyelangi sak juta setengah Balik 2 juta Baleno baleno mak Ya jadi balik nolak, mak isim ta Gak apa, -apa wes gantuku HP Lek awakmu kabotan bungai Mak isim bungai 500 Awakmu pokok itu sewa 500 Aku semua sak wulan kok iku Mari riau yang balik Tapi kan yo abot mak mak nyalangi sak juta setengah tapi bali rong juta. Rong ngono aku kredit mak mak. Ka niku yo repot, majer kabotan nek ngredit. Wis gak usah dipikir, bungae tanggungane emak, wis gendang gawe tuku HP. Wan, aku tak tuku tak jil sik yo. Awakmu mek ah. titip rokok tok ah. Iya, titip rokok tok. Mil ijo lho yo, ojo sampe keliru mila bang. Pak Sepurane yo pak, gara-gara aku dulinan mercon, samen sampe tukaran ambil cak takim Samen poso sampe gelut, demi belani aku pak, pak sepurani tenan yo pak, sampe gosong rek Eh, opo sewan? kawin salat dari mama iku buai Lah kata ngga salat lo bar, ndi mayonese, wong mama gak duwe Kon gelema atake kanji abik maizena Yo tuku ama-mama, diwes duwe -E. aku tak sing budal. Mending digaes buah lo, bar enak diketoki buah e cilik-cilik seger, ditambah es batu ambek sirup, ojo oh, digaes salad, enang lenyer, mama gak pati doyan. Skillmu iku lo, eh, awes teng sirahe papamu tok jeruk kon yo. Durek ka, njauk sedo ceker gak dituruti, iki njauk salad gak dituruti pisan. Dik Wesh, hub, ojo dakdek-dakdek, ojo kabe kate nuruti akbar, mas, lambe mojo enyi lo, bar, kok kabe modelane dijauh jauh, kabe modelane kate diuntal, iku meke goda, bar, hawa nafsu puasa, delo, eni kulewes azan mahrif, lak ngeletek, ngombe banyu sak gelas, opo mangan esai, lo, wis warek, kok kate nge salat buah, salat buah, dikulka saibuai, gemene, konek agam es buah,